Kowe mulai ora? Kok iso anak wong pamitan malah suruh. Bapak Ibu. Suruh. Matur nuwun kagem sedanipun Asami Rawuh, matur nuwun kagem pelangi audio Dwi Lekti gejala uhul. Matur nuwun kagem yang punya panggung rejing ini adalah Mas Mukidi dari Rinobi, Mas Mukidi Channel, Woko Channel, matur nembah nuwun dan astagfirullahaladzim. Sah. Kagem Niken Sari Bri Family dan juga teman-teman YouTube yang lain matur nembah nuwun rawuh pun juga sudah support. Suaranya umat mulai ora tenang aku mulai mesu sirahku tak gedhekne lho tenang aku lek kabeh mesu ngene bar lagune disiapkan lagu terakhir kok matur nembah nuwun pokoke lagu sedayanipun ngapunten menika lare-lare nembe gejala gendeng. Macan. Jangan, ora sampe kabeh jangan. Ben arep dicor ning kantor kecamatan Santren iki. Karo Tujang. Makok. Apa wis pantes? Ora. Sing penting kan iki. Ora pantes. Lanjut. Iso mari ora pateni sita-sita. Aku ki tak pamit dhewe mulih mona. Sesuk adewe budal ning Malang lho.
suwi-suwi. Nek paham ora? Sesuk iki meneng Malang, paham ora lho? Nggih pokoke matur nuwun nuwun kagem sedayanipun nggo bilih kanca-kanca YouTube arep mulih saweneng wae kabeh. Oh, Gusti. Kula nyuwun pamit kagem sedayanipun. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alartis Mayangkara. Tapun. Nah. Lakon. Apa ini ya?